Nanging ginawa po kulit biyen nganti kebekali saiki. Kowe tak kuaturan nilo yen to aku sing kowe. Dengan doko. Yen to bisa sopo. Kowe yang aku iki gagah aku. Lalu pas kalau aku iki sing tuwa timbang kowe nanduk. Iki kowe. Aku kowe pikirku. Kowe pikir. Kowe main burung kinawat. Yen kowe gak pernah terus kuat. Cetok. Yen dia nanti bukan sakit. Kowe ngalap mati pada burung. Mergo kowe belate. Pan-pan sepuluh. Kok kowe bisa mak ngerti kaya ngono. Handoko. Jebul cubluk kowe. Yen ngono akan kowe guna aku wis dulu kan kowe. Timbang rebutan kowe wong ing papan kowe tak pateni handoko. Ora betul. Yen kowe ora jane iki aku ki gumun. Kok kowe gegeritan adu atesing balung lan uleting kulit. Jane iki sing kok rebut ki apa? Yen kowe kelakon, tak ibaratke suduk gunting tatu loro. Yen kowe tatu utawa kosok balene sapa sing rugi? Iki sing keluarga ora ing Sukodana. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Ngantos saben dinten kula lan Handoko menika nganti bentak sirah ngantos dadosaken pasuaya kula lan Handoko lembe mawon retake sok sinten temawon sing kapen awerda Rama menika cetha Rama menapa dipun tingali saking gegeripun boten pas kula menika kapenah tuwa jalaran kula menika gedhe dhuwur gagah piceksa benten kalih Handoko Rama monggo Rama kepiye sewu antarane kula lan si Handoko kae babar pisan burung mangerteni sok sitenke sing kapratuwa boten nggih kula boten kae Handoko dadi kowe rebut bener rebut perkara tuwa menika lho le kowe iki lak putraku to sing tak gondo-gondo sapa to Handoko sapa to Handono iki Gatut kancane ana ing Sukodana iki Antarjane ing Sukodana lho perkara rebut tuwa jane iki sing kok pikir iki nak tuwa iki banjur ana apa Nuwun sewu Rama menawi kula menika tuwa tinimbang adi kula sasampunipun panjenengan besok yen sampun murut kasenjan jati kondor ing tempat suci sinten ingkang nggawe gambar Sukodana menawi boten kula Rama cetha apa boten Rama Handoko menika ngarep panjenengan tumekaning Septa Rama dadi kowe rebut bener kowe rebut tuwa perkara besok sapa sing nggawe klingker kali bawane Kanjeng Rama ngono bener kula lho kok pinter kowe ya Sukodana lha kok ya pinter kowe ya Handoko kados pundi lha wong tuwa kok alat mati nggih nuwun sewu Rama boten ateges kula menika ngalap pejah panjenengan namung kemawon supados boten tumangsuk anggenipun sinten to ingkang nginter kaperkara sedaya kampung menika ngertos sak sampun lingsiripun Hendro Tanoyo ingkang dados dipati ing Sukodana boten wonten sanes namung Handoko Rama cukup kowe Handoko sabar Handoko wis larap aku ngucap ya no Handoko sing sabar yo le lung perkara tuwa kok kowe kok do rebut lha nek umpamane tuwa mengko nek tuwa cepet diundhuh karo sing kuwasa banjur kepiye kowe ampun ngoten aku samulo ra kulo sampeyan saiki ngene aku tak takon karo kowe sakoro nak kowe iso
wis pas lan repopo. Iki nak pitik. Nggih, pitik sing netes dhisik iki luwih tuwa apa luwih nom karo tenggari? Sing netes dhisik luwih tuwa. Heeh. Lah iya padha wae. Ning nek menungso saiki nak kowe satya sakembar lair ning Jakarta Bebrayan sing tuwa iki sing lair dhisik apa sing lair keri? Sing lair dhisik. Aduh yo coblok iki coblok. Atus pundi yo sewu coblok iki. Kowe iki ra ngakoni wong Jawa. Sukodana iki ngono tratane Nusantara sing wong tuwa. Nah, lair ning Jakarta Bebrayan nak tutuk kae metu mecah saka ndok kuwi sing luwih dhisik sing tuwa. Nek menungso kaya kowe karo kowe kuwi nah sing metu dhisik iki luwih nom mergo sing tuwa iki ngiringno ngono. Nuwun sewu Rama. Menika silapatan panjenengan. Lho kok bisa? Rikala Kanjeng Ibu niku mbabar kula lan Handono. Menapa panjenengan boten jenengan tenggali? Lho kok panjenengan ngertos sinten sing lair dhisik Rama? Aku ki netepi wajib. Iki ana pasewakan agama ning pendopo aku. Lho ibumu ki lairno ana kori wingking nguri. Iki nek aku ora ngerti nganti keluwat. Bayi cengir yo antarane kowe sakloron iki wis ana Jakarta Bebrayan sewonten emban ceti ingkang ninggali Kanjeng Ibu nek jeneng ngertos. Ringkas datane opo? Ban ceti iki saiki juru masak jurutan wis nembe kumpulan juru taman saiki padha resik-resik iki ora ana ngeten mawon. Jenengan menawi mboten saged nemtokaken sinten to ingkang wedya antawisipun Handoko lan Handono. Pramila saking menika Handono kula umat sama putih Handoko. Sabar. Kowe iki ape nyupet nyawane wong tuwa yo nggih. Kedewe kados pundi Romo? Iya, ape nyupet nyawane wong tuwa kados ngaten. Supados panjenengan mboten emeng milih antare Handoko lan Handono ra. Ngene yo nggih. Tembung palungguhan diajak lan pangkat kenaning minggat. Bondo waris warisan nak ora waris bakale ora krasan. Dadi kowe rasa dadak rebut anane warisan palungguhan ana ing Sukodana. Mengko yen kok tikah wayon nur bating aji ana ing Handono, mengko yo pinten gantine Wandono boten saged. Boten saged Kanjeng Rama. Panjenengan dinten sakmenika kedah saged namtuaken sinten ingkang mijil werda langkung piye? Kula napa Handono? Nggih. Menika kedah sakniki menika Handoko. Handoko lan Handono. Nggih, Handono. Yo yen kok kowe Rama kang supaya mutusi apa sing dadi kapan. Ning kowe sing luruh atimu ya. Aja peneran-penelen aku dudu musuhmu. Aku ki wong tuamu. Kula ngertos munggah aku kok kuru. Sampeyan kuru. Kuru Kanjagin lho. Ya mikir kowe sak orang kok. Aku ora milih sijilan sijine antara Handoko lan Handono. Sopo putraku? Yen kok ing mengkone bali ana ing Sukodana. Mengku salah sawijining wanita. Yo kuwi sing tak anggap luwih tuwa tinimbang antara Wistamaken Prawo. Napa sakmenika estu ingkang dados ngendika panjenengan sinten kemawon kula lan Handoko beto wangsul wonten ing Sukodana wanita niku ingkang dados sing pernah beto. Iya, yen ngoten kula nyuwun pamit Romo. Menungso ki ning jagat ing Bebrayan ing padet alam padet. Mila dipisahke. Bondo pangkat lan wanita paling priya. Kabeh nak wong kepidung derajat lan pangkat kasunatan tenggo karo sedulure. Palungguhan Sukodana kok dikerebutan karo dulur lan dulur ya. Perkara wanita cepet-cepetan. Yo, senajan kok